Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC ya guys. Selamat sore guys. Wayahe masak, arep masak kangkung guys iki. Kangkung terus tak kei ale mlanding. Request Dik Dinda. Request ngakon ngosen kangkung, tapi wonge arep buber bersama teman-temannya. Piye guys iki? Nek tak nganu, nek buber bersama kanca-kancane ya rasah masak kangkung lah, Dek. Aku kok salah masak aku, engko nek dienggo sahur jere. Iki meneh ya guys, nuruti bocah masake. Ini Pak Sungko lawahe apa ya? Jadi ini kangkung karo pindang ya, tapi kayaknya pindang. Apa cara ngono? Balur, goreng balur. Dalem, malah ya. Anak wedok kok bayani aku, Dek. Dek, nek nyeluk piye? Nek manggil piye? Mama. Anggroh kamera iki kudu disaut ae. Nek assalamualaikum, Nduk. Assalamualaikum. Ngono biasane rek. Lunyu saiki mang piye, Mang? Lho guys, aline iki ayu wong iki lho. Seger-seger kaya ngene. Sakmene iki mang 4.000 guys. Mene akeh alene kan enak. Kok goreng balur gak apa-apa ya? Kayak enak pindang. Balur lah ya. Omah kula mbok sapa? Urung. Lho gerbane kok sapa? Gur. Ya sampun. Alah sore engko rono nah nek rino ora apa-apa. Tak edak nasi, guys. Sama. Iya lene guys. Kangkung iki mang 3.000 entuk 5 gendel. Tapi apik kangkungnya memes-memes. Lanjut. Dilanjut nih ya guys. Guys, mulai masak ya guys. Ini kembungnya berambang bawangnya. Terus daun salam karo laos guys. Terus daun salam karo laos dan tambah mantul. Terus ditambah royco ya guys. Terus garam, terus dimasukno kangkungnya.
alele guys. Langsung ale di tempungnya. Oke alene malah tambah suwedep guys ini. Tambah mantul. Rasanya kan koyok pete ngono kuwi. Wah, enak ya guys. Terus tak tambahi minyak wijen guys. Dan wangi. Terus saus tiram. Dan tambah maknyos rasanya. Guys, di sini ya ndekne dhisik masak apa kae kuwakean saus tiram iki guys. Masak apa ya guys, rasane iki sampai asin. Sampai asin legi. Terus ya guys, iki terus dienggo sedep-sedepan ngono iki. Nek terlalu kakean iki ya. Guys, mantap guys. Jadi iki kowe pengen omah kula nih? Iya. Nganu kok gombale dekok ning sor teras ngene lho. Genjong ning lor, nggih lor. Lah ya nanti kakno sewengi. Engko nek bar buka rono nah ya, guys. Iki kakno sik lampune. Kayak ning nggon mobil ku lho ya pakaiane, jemurane iki lho. Genjong dhewe iso apa gak? Kondi lempet lah ya, lempet. Dhisik iki nek masak iki urung mateng, guys, urung siap kabeh iki. Ayo wis digenjong. Tinggo udan sak wayah-wayah iki, wong udan iki kadang gak wayahan, guys, tengah wengi udan. Kok bar bisa udan. Ora mesti. Polahe do ngalor ngidul do ngabuburit do golek takjil guys. Alhamdulillah guys, wis siap kabeh ngenteni buka karek sedilu engkas.
Iki oseng kangkung. Terus iki sambel terong tis, guys. Wis ora enek blenger-blengere jabake nggih nyambel terong tis saya toh dedeng. Terus iki paksu wis tak lerno sego. Iki engko paksu bukane iki dhewe ya, guys. Anak wedok wis bukber bersama teman-temannya. Lawoe peyek. Ya, wis adan ya. Alhamdulillah ya. Kopine yo wis siap, kae rotine. Iki mangke ceritane nek tamu, guys. Terus roti sing iki tak buka satu. Tak buka. Isine iki ternyata ngene, guys, praktis gak wedi mlempem. Jero wis diplastiki ngene. Alhamdulillah masih ditutup ngene. Biasa ngene kan jero wis enek plastike. Enek tamu, guys, mengku nyuguhi tamu. Ya. Ya. Wis buka. Ndang buka. Buka dhewe lah ra apa-apa. Anak wedok wis nganu, guys. Wis sapa ku janjian karo kanca-kancane sing bature mondok biyen. Cah temulus kene dadi do buka bersama. Mbuh ning ndi tempate iki dhisik gak ngerti nggih, mbuh ning gone kancane temulus kono, mbuh ning gone kancane sing omahe dong sambi kene ya gak ngerti dhisik. Butoe pamit iki buber bersama kanca-kancane. Iki apa nih ya, wedang ngombe-ngombe sik ah. Nyangke nganu autan nyamuke wakeh kok. Tak iki engko dintekno autan, guys. Dintekno nyamuk kok dintekno autan sampean. Waalaikumsalam. Lho, lah jere bukber. Gak sida. Lho, lah piye le acarane? Ki ceritane piye, Duk? Iya apa ambek Salma, Angel, Bima gitu. Oh, halah. Wis es teh, nah seblak, nah panganan dipengin ngene iki kok iso. Oh, kok seblak apa Dik iki? Cireng, guys. Hah? Piye? Dewekku, Dok. Dewekku. Ya saya takon satu nang kerja, takon satu. Yo, nek ngene iki kan per pekan yo tetep larang. Wis tarif iki. Heeh. Kuwi gedhe wekku pupune gedhe-gedhe kok. Dan yo ora tak lerno Din. Rumangsaku lah pamitem gak bukber bersama Kok iso ora sida iki maksude piye? Untung kumangi cek anu, cuman kangkung entek, sambel entek, babar pisan Pelas mboten gawe pelas Doke gak mek jagung iki jagung ngene mbaone doke kok. Berdoa dulu. Untung ra entek. Lah iya ya, jerene bukber bersama kok. Monggo ndang do madang. Wah, iki tak ora iki kok. Alah entek, biasane piye kok. Kangkunge nyala. Request Dinda kuwi. Sapa aku ah? Aku mam gampang. Ini gantek-entek. Ya, wis gampang. Entek nih, guys, tukang entekno dhisik iki kok. Jedenge kurang ya? Kurang. Cek kurang, metune sithik-sithik berarti. Payake tak buka. Wis nang madang, sambel terong tis. Arep tak kei apa goreng balur kok. Alah mikirku kok balur-balur barang jere Pak Su. Ale kelandit, ale apa iki? Ale kelanding. Ale kelanding karo Jere Pak Su lah mangan saeneke lah, ora apa-apa mbek sambel-sambel jere. Akeh hale ini malah mantap kok. Oh, Dinda iki nek request nek mam yo sletop. Sletop. Anu. Sambel terong tis tak ulek mogol-mogol ngene.
Lawang payah ndak. Iki lho ning kresek tak buka. Kerupuk ya kerupuk ya enak kae. Kerupuk ki rena loro dek kae, kerupuk cilik-cilik kuwi, kerupuk pelangi karo kerupuk sing kok ngene ibu. Monggo guys, buka guys. Segone ngono ya. Nek sik panas damune sik. Aja ngene ndek cara njupuk. Njupuk sithik ngono terus tutup neh engko mlempem, gampang mlempem soalnya apa ki musimnya udan. Musim udan-udanan iki tetep gampang mlempem. Enek tengah. Enak ya, sambelnya ndak kasinan ya? Kasinan sambelnya? Kasinan. Cek mau diberi Bapak? Upo. Nek upo nih. Para wong iki ngladeni nek wong enak kembang. Oh iya guys, ceritane iki ngene lho. Desih masak gak mateng-mateng iki yo. Enek wong assalamualaikum ngono ibu-ibu iki karo nggawa anak cilik ngono nggih, yo karo bojone sing lanang. Sakno. Lah kuwi iki Jawane iki ya bakulan kembang, guys, ning pinggir ratan ngono lho jere. Bendina tiap hari iki pokoke bakulan kembang semenjak bulan puasa iki ya. Ning pinggir ratan ngono. Lah kuwi terus lho, enten apa, Mbak? Ngono. Aku ya kan tak sauri Waalaikumsalam. Nggih, enten apa, Mbak? Bu, badhe tumbas. Iki Mas Mang, sekar. Sekar lho. Lah aku ki dibasen lho, sekar ki apa? Sekar ki koyo kembang. Anu kembang, Mbak. Nggih, Bu, niku lho sekare badhe kula tumbas ngono. Lho, lah sak piro nek arep ditumbas ki? Tak delok ki. Ya Allah, karek sakmono wis ndang jupuk, Mbak, gak apa-apa wong kembang e kok. Aku kan ngono. Lah ndek iki ngene, mboten, Bu, mungkin kula tumbas wong niki kula sade malih kok. Kula kan sadean kembang ngono. Lah desih ki yo mikire iki sakno, guys, nggawa anak cilik, terus bojone kuwi yo ngenteni ning ratan ngono. Mboten, Bu, niki jeng kula tumbas kok wong niki kula sade malih ngono. Wis gak apa-apa, Pakde, tak ngonokno. Wong kembang ae. Sok nek cara sak uwit ki jek utuh ngono. Lah piye meneh? Aku ngono wong wis karek saidik mosok desih nampani dhuwit kembang. Lah yo yo gak mentolo yo, Mas. Pak Suli ora tau. Ya endi sing jipuk kono jenenge kembang ya sanggeren wong njaluk ya endi sing jipuk, sing penting aku ngengeh tak nggo ambung sesuk. Walah kuwi nganu, guys. Pak Suki arep dikeki dhuwit 20.000 iki, Mang. Pak Su muni karo desih ngene. Wis Pakde, Mbak, wis kekno anakem, sak ngono anakem ae nggen nggo jajan anakem ngono. Sakno, guys, ngingetno mbak-mbak ku mang ki yo piye yo. Pokok yo sakno lah ngono. Iya ya. Tapi gak tak konten. Ya ora tak konten kok, aja dikonten. Sakno, guys, ben dinggo golek dhuwit. Jenenge ya bulan puasa ya kono ya pengen golek dhuwit dinggo badan. Meskipun awake dhewe iki mbuh piye. Nganune tapi nek ngingetno wong ngono iki yo gak isonan, gak mentalan, guys, aku iki. Tak kon jipuk lah ngomong matur nuwun nggih sampai bolak-balik ya Allah, Bu, sing bales sing kuwasa nggih, Bu. Nggih, gak apa-apa, Mbak, wong kembang ae. Kembang ki anggere endi sing arep do ning pesarean kuwi nggih. Do njaluk, Mbak, gak apa-apa aku ngono. Setiap Jumat ki Mbak Ida kuwi nggih nyuwun do tinggo ning pesarean ngono ki, guys. Terus apa ae? Ya sapa ae sing njaluk ya monggo nek enek nggih, nek gak enek kembange ndak. Kembange ya kono ora. Lah nggih. Ngono gak tau rat. Gak tau rat, alhamdulillah nek kembang nongo kuwi gak tau rat blas kok. Kuwi cara mono sing tuwek enek pentele ya panggah ndadi terus. Ya muga-muga berkah barokah ya, guys, dinggo meskipun kuwi didol neh tapi rezekine mbake engko ben berkah ngono lho. Kene kan yo ikhlas wis tak sahno kok. Sakno, guys. Meh surup, meh adzan magrib iki mah lho, guys. Para Pak Surandang atis ya para. Suwenenge entuk kembang iki sampe entuk sak kresek ya Bapak mah. Entuk sak kresek putih iki kok yo akeh kok. Yo akeh, guys, yo ben didol ben dinggo jajan anake. Ben kena bodho.
Aku ya sakno. Nek aku nek adole ning ngulung kono jenenge. adolan pasar ngulung. Nek cilikane cahku iki aku yo kenal Mas, yo apal kok. Cuma wis gede kan pangkling aku. Ning pinggir jalan iki. Yo ning pinggir ratan ngono iki nek dodol. Hmm. Ya mbek anake mbek bojone kuwi. Ah mau dodolan kembange dhuwit piro ya, guys, guys. Masuk aku pengen nampani dhuwit kembang kok ya ora mentolo. Oh. Lho. Nah ya. Cuma ki anggete pe moh njipuk Bapak. Mboten Bu, wong nek jenengan mboten purun kula sukani arta nggih kula mboten siyos mendhet ngono. Ya Allah, Dik, gak apa-apa tenan, Dik, jupuki aku ngono. Sing penting aku tak ngengeh nggo ambeng sesuk kuwi lho. Wis nang jupuki aku ngono. Ya ora nek wong mulus mang ya. Heeh, lan jenengan mari mboten purun nek dikeki arta ngono. Aku ya wis ya Allah, Dik, aku ikhlas sah lahir batin aku ngono. Wis to nang jupuki malah tak iwangi jupuki, guys. Engko nek aku gak maju ngono dhisik ndek emoh iki, Mas. Gak sido ya pe bali. Ngomong sing lanang, anu Pak, buke iki moh dikeki dhuwit ngono. Lho, mboten Bu, nggih kula sukani arta mengken. Wong niki kula sadhe malih kok ngono. Ampun ah Pak Dik. Jenengan manut kula ampun. Kula ampun sah, ampun ikhlas aku ngono. Terus angke do medun, ngomong terus aku njipukno kemang terus sampean mantuk ke omah kulon, kanggone anak lanang kemang tak kon njipukno kresek ngono lho. Anggete kudu moh ae. Ngite wis kudu balik ngono kae lho. Aku yo gak penak. Cilikane cah kuwi. Eling wong kuwi manggon ning kono wis pirang-pirang puluh taun cara kene roe kan kecilik Bapak. Iya, kecilik. Kecilik ndang antek sendanak kaya pangkling aku. Tapi sak bebetan ki kaya roh. Yang gitu yo gak penak kono tak dol nek kok njaluk. Tak tawani godhong pandan barang jarine. Ampun Bu, nek godhong pandan kula ampun nganu gadah. Yo wis yo guys. Ngono ae yo guys. Mau dilanjut neh. Sing lanang kuwi zamane ndek cepek-pemek rene iki yo ngerti ya liwat kene. Sepeda. Cepek-pemek kaki. Nek cumangi ya apal awake dhewe. Ya apalah tapi kan sing wong ini iki gak tau roh yo pangkling ngono lho. Cuma iki gak lali nek wajahe iki tak elingine tak tekoki yo. Yo nggih Bu, kula sing nika ngono. Yo gak piye yo gak pangkling nek karo aku, tapi sing ngakune sing pangkling karo kono. Mesti anak. Mari yo sing duwe anak. Nyamuk kok. Idune ya. Wajah iku idune. Ya iya. Kiduken ya guys. Lho, ora maksud iki kiduken ki HP-ne, kok malah kowe mundur lah opo. Masa nek adoh terus ketok, malah wireng kok. Dak. Lah, masam terus edak gulum liker-liker kaya. Lho, guluku ora ketok kok. So. Yes guys, iki ki ceritane desih ki arep nilii IP ya Mas. Nilii IP-ne Pak Su dan DC. Bojone Mbak Yune Pak Su guys, iku dirujuk ning rumah sakit Puskesmas Menden. Jadi tensine iki ngedrop guys, jare karek 80. Pas posisi udan deres bengi kae ya Mas nek ngorono. Wis rong bengi saiki berarti. Memang Pak Su dapat kabar dari ponak-ponakane jere nek apa Deno, Pak Deno ki ngamar ning Puskesmas Menden guys. Cedake ngene Pak Amang. Pak Amang. Cedake omahe Pak Amang nggih. Pak Amang kan yo omahe Menden. Lha iku pas ngarepe Pak Amang iku Puskesmas Menden guys. Cedake iki desih kan yo prei mboten traweh. Dadi Pak Su yo melok bolos. Nilii Pak Deno, semoga cepet sembuh ya Pak D. Sampai bodoh malah masuk rumah sakit guys. Ya boleh bentar. Lah gak ketok Mas. Kok timbang mencureng gak ya tok.
Wong tripote ning mburi wegah njipuk ya guys Yes, dhisik. ya guys di lanjut. Dilanjut ya guys. Ya apa ya Mas lu kok sono lah. Wah enak ae ya guys, engko dilanjut neh nggih, engko nek teko kono disepil sithik-sithik nggih. Panganan gak iso. Pilih keri malah. Kancang nganggo banyu ya enggak yang Nggih. Iki ben apa? Apa? Mas mau kopi kok. Bodoh yo, nyedam yo. Buang kok sembarangan. Ini apa kowe kon? Dhisik sih. Sik. Jadi apa nek kita Kamu kamu penatan. ini udah Bagus bareng. Kok ya Mas? Panetan Mas. Jadi diomongi Mas Yanto terus ngetan kok gak kuat. Ya kene teko kene kok pae iki mes ning keratan. Aku ki bisa kita setrika kuat kene. Setrika dene nang boy Lu colokan, gue tinggal di Bali di Plaza Kelesa Plongan. Niku butuh nek kula singget niku lho. Ora tau lho saiki yo. Ya suntek kok impus ya. Lah kono praktis suntik kan dhek mandang sik. Kanu. Ora saja saya lali. Sampai kan dekat ndek dekat. Dat is zo'n tuin. Suntek kok impus. Ja. Sakniki mboten colok srek bokong. Ya suntek kok lewat iki. Ini mati sulit kuat tari mas. Tari robo kawan kau nama. Dia suruh juga yo. Kesan grup orang yang Kan kau lupa tadi kok ngegeri aku itu. ada lalu kiri aku. Wes Mas. Oh, gue kan selap-selap dulu. Ayo nak tadi. Neng, coba ditarik kok. Kalian jeneng aksi ngenten dulu. Aku ki dapat sapa? Bojone iki jenenge sinten iki? Iya. Lah ora sadar ya bener yo. Mbak ngenten. Aku sik yo. Jadi tak ben wis ra nek paling wis keturu. Pen aku ini sopo. Mas aku ini tau gue ini. Kaden gue ini tau gue ini. Ini raro boleh nih ngomong. Ini apa? Kaden gue ini tau gue ini. Mana aku tak kulo balik. Balik. Melak. Ini ngejek lah cilik. Iya, iya iya. Monggo sedaya mawon. Nggih, nggih. YouTube engko iki. Nggih. Udah boleh nanti nih mari opo. Nggih. Apik nek omahe wong kok ya, Lek. Mantuk. Aku sebenarnya ini paling. Guys, malah dibole Mas Agus bengi-bengi iki dhisih wis ape mantuk karo Pak Sule, anak lanang teko. Mas Lukman ngene, aku sih ape rene Lek ngono, ya ben baturi ning kene. Engko nek ngono ben enek batore aku. Mas Yanto bareng dene kene. Nek anak elek nganu marek metu kene. Ya Mas. Metu kene iduke Gus wong poletan dhewe kuwi, Dik. Metu etan ki lho. Nerona, aku tak balik sik. Adik ki tak telepon wis ora ngangkat ki paling wis turu wonge. Habis turu, Mas. Kok Mbak Turi kok sampai
Ape sahur nggih balik lah. Sogok iki lho ning kene paling. Enak ora? Lah kuwi heeh. Mbah, kono apa ndi? Dene kulon kono lho. Lah mang anak elek ngono metu kene, Bapak. Apa anut dhewe kok kulon gak? Iki lho Gus paling. Iki ya tak Lah jutule kae kono. Nek anu ya metu kulon rono lho, metu kulon, pol kulon terus 12 anu, pol kulon. Ning anding kuwi enek wonge nek anding mobil. Kuncine ra digawa. Kuncine motormu digawa apa ora? Digawa. Terus ngulon terus. Wis guys, pulang guys, pulang. Wis bengi nggih. Wis jam 10 malam. Dinda tak telepon wis gak diangkat, wis keturu paling bocahe.